Sapa wae? Prabu Kala Sereng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putraning Pukulun Bathara Antarada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wae? Kala Sereng. Ngapa wae trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku kelakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang. September, Oktober, November. Menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta ki saka pokal gawemu Kala Sereng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa? Iki tambanana kalung robyong. Pancen omongane Pukulun Bathara Antarada ki pancen nyata. Pusaka tak tucukke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Apa wae arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas sih, iso pas sih. Dian nang. Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricek suarane.